Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, salam, salam tentrem lan kabingahan kangge kita sedaya. Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, kita pinanggih wonten ing renungan padintenan sadar Sinode GKJ. Dinten menika Rabu Paing 6 Maret 2021 sesarengan kalian kula Diaken Sri Handayani mapan saking GKJ Kerja. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, ing wanci menika sabda pangandikanipun Gusti kanthi irah-irah nunggil ing Gusti. Wausan kapendhet saking kitab Jabur 8:9. Ananging ingkang badhe kita raos-raosaken inggih menika Jabur 8:9 ayat 6 dumugi 7 mekaten pangandikanipun Gusti. Rahayu tiyang ingkang karaosanipun wonten ing paduka ingkang gadah niat badhe ziarah manawi lumampah wonten ing Lebak Boko menika kadadosaken panggenan ingkang wonten sumberipun tur sinap saban ing berkahing jawah kapisan. Mekaten pangandikanipun Gusti rahayu ingkang mirengaken pangandikanipun lan nindakaken wonten ing pagesanganipun. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, wong kang percaya kuwi kudu golong gilek atine. Yen ing adat Jawa disanepake kanthi sego golong minangka ubo rampe tumpengan kang mujudake anggone manembah kanthi golong gilek ing manah tekad lan sedya. Jangkepe ya kuwi supaya anggone nyenyuwun lan sedya ning laku kekatenan golong gilek ing iman tekad lan sedya tumuju redi parange Gusti Allah. Piandel kang mengkono jumbuhake yen uripe namung tumuju marang Gusti Allah. Juru Mazmur mratelakaken bilih tiang ingkang rahayu inggih menika tiang ingkang karosan kekiyatanipun wonten ing Gusti Allah. Inggih Allah ingkang tansah dipun sumuyuti lan dipun bekteni sakjengipun gesang. Nyatunggaling raos ing manah lan sedyanipun kaembakaken Lebak Boko dados panggenan ingkang ngedalaken toya sumbering gesangipun. Malah kados dene sinasaban berkah jawah kapisan. Inggih jawah ingkang dipun antu-antu para among tani kangge tumapak ing karya nyadong berkahing pangeran. Manunggil kalian Gusti badhe mahanani asrep asuping rasa ing manah ndadosaken greget semangatipun gesang. Mboten saged dipun gentos kalih menapa kemawon. Pindho toya ingkang bening nyegeraken raga anggenipun ngelak lan ngorong. Gesang seger sumringah kebaing berkah lan kakiyatan. Wujud manunggilan Gusti menika kawujud ing iman kapitadosan. Mawujud ing tekad lan kumandeling lampah ing karsa lan panuntunipun Gusti Allah. Tansah ngatek jejeg lumampah bergas semangat kumandel bilih Gusti ingkang nyarengi, Gusti ingkang nunggil, Gusti ingkang nuntun sarta jagi minangka tu ing gesang anjok ing kawidadan ingkang sejati. Amin. Mekaten Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, renungan padintenan ingkang sampun kula dosaken matur suwun awet kawigatosanipun Gusti berkahi kita sedaya. Amin.